Cek 1 2 2 1 suara di jawaban Nurisa. Gebiar seni budaya tayub Panji Laras, Jawa Timur. Ingkang dipuntunjang meriah Nurisa, audio rental sound system profesional pimpinan Mas Edi Talang Senduro Lumajang. Berkolaborasi dengan Ardis Multimedia Video Shooting, pimpinan Mas Eko, paling oke markas besar Dawan Lor Sukodono Lumajang. Ingkang dipuniringi karawitan Panji Laras saking Karangsari Sukodono Lumajang, pimpinan Bunda Sriani, ujung tombak di lapangan Mas Junet pribadi. Ingkang dipuniringi duet pengendangan dalan Mas Bambang Adek Jerisa Putri Lumajang. Ingkang dipun tanggap si tuan rumah yaitu Bapak Sumar Pak Siti Asia, wonten ing dusun Blembeng Desa Bedayu Senduro Lumajang. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, ing ngriki kesenian tayub Jawi Wetan saderengipun sambutan dimulai ingkang dipunwiwiti kalian gending Jula Juli Panji Laras. Sumangga. Cek. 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 Lumajang kondan siraku yo para bandang wis rata tekan jamu kutha Lurah Jawa padha beksa kaya surung ing tengah wengi sesepot tayub Ibu Sriani. Sinangku yang para bandang wis rata tekan jaba kutha Lurah Jawa padha meksa kaya suruh ing tengah wengi sesepot tayub Ibu Sriani. So hadirin yang berbahagia, selamat siang
Dan selamat berjumpa kembali di sini keluarga besar Seni Tayub Panji Laras, Karangsari, Sukodono, Lumajang, pimpinan Bunda Sriani. Ujung tombak di lapangan Mas Junet pribadi, ingkang dipuniringi duet pengendangan dalan adik Jadi Saputri Mas Bambang Dor. Ingkang dipuntunjang meriah Nyurisa, audio terbaik di wilayah Desa Talak, Kecamatan Senduro, Lumajang, pimpinan Mbak Edi, berkolaborasi dengan Ardis Production Multimedia Video Shooting, pimpinan Mas Eko Palengoke. Dawan Lor Sukodono, Lumajang, ingkang dipuniringi Ibu Waranggono, ada adik Feni, ada adik Doni, ada adik Umi, ada adik Saliha. Yang datanya dari kota Probolinggo dibuntangkan Bapak Sumar, Bapak Siti Asia sekeluarga wonten ing dusun Blimbing, Desa Bedayu, Kecamatan Senduro, Lumajang. Ngalor ngedul ngetan gulon Cak Senento awer-wer. Lo mak beca kaula sareng sedaya undangan nak potogi lokal ban umum ngucapake khairan kasir jazakumullah. Apa panggian boleh berdekai panggunan mantar muga depak ke bulan Ramadan boleh setahun sebekal datang paringan barokah sehat, barokah umur, barokah selamat fid dini wad dunya wal akhirah. Esto nanon mun garo obang dunya nika noro bunte keng orang setara hormat kadangkala nika dari dunya cuma matermu ke kaula sareng panjenengan kido bah ke Ramadan yang akan datang. Amin Allahumma amin. Penika masih dalam suasana lebaran ngiring empian bari bedu malam menah aga duit tingkah kurang saya aga duit cak kurang begitu menan. Penika mohon maaf lahir dan batin gih setuju tanpa terkecuali kauli seporana pribadi panjenengan aga duit tang dan gula aga duit salah penika sepora sareng dan gula tak langkung. Penika masih suasana lebaran metu dina Pak Sumar. Ayo remangken Bapak Sumar penika selamatan dalam rangka acara ulang tahunan. Mon niatem nomor sitong ni kemapolong setretanan juga tak lupa sedaya kanca taropan. Penika masih suasana lebaran ngiring mohon maaf saling memaafkan. Masuk kamar nih kemak bedo setan Bapak Sumar pancen banyak teretana lelo lelo Panji Laras Cak Junet muga terus jaya. Mulane aku ndelok Cak majune jaman kutha antaran desa wis gak keti anggan murah sandang pangan seger abri masuk desa saiki wis kalek sanan mula pancene wis nyoto anane
pembangu mula sing dibangun cak iki ana ing segala bidang kesenian Cak Bambang ayo kita kembangkan murah sandang pangan seger kuwarasan nambah wawasan uga nambah seduluran mula tak jaluk sing rukun sedaya kanca eropan tukar lan padu cak saiki wis gak ana gunane mula sing tak jaluk sing rukun karo kanca kancane ajane murah sandang pangan seger kuwarasan sampun cekap kidungan kula mbok bile wonten lepat ana dise apu hadirin Bapak Ibu sekalian ugi sedaya perundangan ingkang sami kita hormati sugeng siang sugeng pinanggihan ing mriki nitahi pelangen beksan ala Jawa Timuran saderengipun tari sambutan minurut diwancinipun siti pagelaran saderengipun kula badhe ngaturaken selaku sesepuh pramugari 4 kabupaten Aba Anik pribadi saking Talang Senduro katore menonjolaken joget tarinipun dipun iringi gending Lola dumateng sederek kita semangga menika wekdal dipun layani nuwun.
TTE kening Oke, terima kasih kepada Kang Senento MC asli Jatimulyo Kunir Lumajang yang sudah tampil di pagelaran. Hanya Pak kepada si tuan rumah Sumar Bapak Asia beserta Ibu, monggo, dan juga putra penerusnya ikut naik ke panggung, dan juga adik Rizky, karena ini hajatnya ulang tahunnya adik Rizky, Beni Rizky